wangi nyengkuyung tirakatan ya to Le. Leres. Iki muga-muga padha antuka kawilujengan bagas kewarasan rejeki sing lumintu Allahumma amin. Amin. Ya. Ya ngaturke apa Le? Yo, Apa? ngaturke panuwun apa karo kanca-kanca panitia? Nggih, dengan waktu yang tidak panjang awake dhewe iso nggelar. Iki yen ora saka komitmen utawa kebersamaan visi dan misi mokal kelakone Kang Gareng. Bener. Mula dijaluk kekompakan iki dijaga. Ya. Ora mung sewates ana ing Bengi iki ya Le. bengi iki ning diharapkan bisa sustainable. Ya, nganti Tegese keberlanjutan. selama 5 tahun ke depan 5 tahun ke depan. Ya. Ya insyaallah muga-muga berkah kabeh. Ya, ngono ya Le. Ngono. Yo, bacetke ya Le. Bacetke Yo. somer-somer. Hah? Yo. Terawang matur nuwun Mbak Rima. Terima kasih ya. Yo. Sampun mendra saking wisma. Lelana kelantan sepi ngisep sepining supana. Pripana pranawing kaping titis sing tias marsudi mardawaning dulus. Sik mandheg dhisik Bima lan Yayi Warta mara padha pas padok endi? Kae ngarep kae ana gunung kang ngregemeng. Lho nggih menika naminipun harga menapa Koko Prabu? Kae jenenge Gunung Cetyaka. Katone kae mung sak wujud gunung nanging kae sejatine mujudake bebeteng negara Giribraja. Ya, lamun ana wong saka sak njabaning negara mlebu marang ladang Giribajra, mongko liwat ing sak cedhaking gunung kae, Prabu Jarasandha wis ngerti dhisik kok, Di. Ora coba tanakno. Pucuk gunung kae ana wujuding tambur, Yayi. Uruhanana ya, Yayi. Tambur kae najan ora tinabuh nanging lamun ana wong kang lewat ana ing sak cedhaking Gunung Cetyaka tambur kae bakal muni dhewe kok, Di. Sabab tambur kae dumadi saka kulite Prabu Bryodata kang kasuran dipateni dening Jarasandha. Kulite kuwi dibeset dienggo lulang tambur. Ngono kae, Yayi. Wah. Hamangka Bryodata kuwi yen ora kleru panduluku bapake Jarasandha dhewe. Pancen anak duraka wani mateni bapake dhewe. Isih nganggo beset kulit dienggo lulang tambur. Mulane ora tinabuh bisa muni dhewe. Sebab bisa tata jalma silulang kae nangis-nangis njaluk tulung kinen nyempurnake kok, Di. Mula kang saka kuwi Yayi Warta. Tambur kae lepasana jemparing ya, Yayi. Kanthi siadi bisa mbedah lulang tambur kae. Ateges siadi kejaba bisa nyampurnake walulang Prabu Bryodata. Ngiras pantes ngruwat sukmane Prabu Bryodata. Uga bisa ngilangi tengara tumrap Prabu Jarasandha, Yayi. Mulat mara Sang Arjuna Dasmunira kamanungsan pekabira ing bungsuh. Wauta kaya mangkono. Sidegara mentang langkap Sang Binagus sinar tanpaning jemparing Kyai Sarutama aning
kendhenge langkap lepasing punang jemaring lumarap ngenani paulang tambur dadi bedah kapisanan wangsuling punang jemaring pinampi sang Janaka wis katon Kutalitira. Gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon lerging sanging sang maweh gandrung Koko Prabu piye wangsuling warastra ing tangan kula katingal sampun kuthah ludira Koko Prabu. Ya iki wis ora ana tengara maneh marang Prabu Jarasandha. Yayi ayo enggam mlebuna Praja Giribrajra. Tak jaluk si adik kudu salin busana kabrahmanan lan silih asma ya sabab Jarasandha kae najan darbe watak angkara nanging yen karo pendhita dheweke ngajeni kok di monggo kula dherekaken kok Prabu ya supaya aja ana pepalang tumrap aku ning awake dhewe mlebu kraton ayo becike padha ngrasuk tatataning brahmana lan silih asma tandha nama dhisik Dimas. Ya aku manut. Monggo kula dherekaken kok. Ayo, lon-lonan Di. tansah marapamoring sukma sinukmaya winah ya ing sepi sinimpen dalang ing kalbu Swinukmaya winah ya ing sepi Werkudara piye criteng Kresna kakangku aja nyeluk criteng ning kene Sira aku lan Yayi Janaka wis malih dadi sak tataraning pendhita mula. Dina iki uga aku peparapku jenengku Begawan Patmawicitra. Patmawicitra. Ya. Banjur kowe tak weni tetenger Bondan Paksa Jandu. Paksa Jandu aran. Ya. Lajeng kula kowe Yayi Paratasaba. Aja nganti sira ngawuni-ngani lan kadenangan marang Prabu Jarasandha. Digawe becik, yen ora kena gawe becik, gawe karang abang.
merahina sumebang yang haruna kadine tene panganggo rapuh Nata Kresna lan ngandika Duh Yayi Prabu Haywa sugawing tias Salaira Harya Warakutara najan weruh yektining bangapus tingkah Kurawa Cidra tena pasrah mring Bathara Luhung wong nedya puruhita walah sewu beja kemayangan dene sanggar pamujanku karawan Sang Brahmana ya Sang Prabu ditepungake wae ingsun iki pandhita kang kleyang kabur kanginan peparapku Begawan Patmawicitra. Wah, aku Begawan Paksa Jandu. Peparapku Begawan Partosoba Sang Prabu. Ya. Ora ngono banjur apa ingkang dadi kekarepanmu Sang Penemban tumeka ana ing Giribajra kene? Ya Sang Prabu sumurupa. Praptaku iki kepengin bakal nindakake darmaning kabrahmanan yaiku madhangake marang wong kang nandhang bebeteng nuduhake marga kang hanjok marang karahayon ing donya lan ngakhirat Prabu Jarasandha. Walah dalah. Ya. Tiwas kebeneran. Pancene dina iki jagatku lagi peteng. Menggalih perkara apa Sang Prabu? Aku mikirake impenku. Sang Prabu nyumpen apa? Iya. Sajroning impenku ing Giribajra gak balabak banjir bandang. Kalembak-lembak katuting warih mung wecak kembaran sing ora kintir marang arus sing banjir. Kuwatir sajroning batinku iki mertandakake apa Penemban? Mangerti ya Sang Prabu? Iya, piye? Banyu kang metu marganing pangimpen mongko kuwi banjir iku pasemon pangawaning mungsuh dene wit ringin sing sakembaran kuwi pasemoning Sang Prabu Jarasandha pribadi sawutuhe impen iku ngelingake marang Sang Prabu menawa ing Giribajra kene bakal katakan mungsuh bakal ngarah marang patimu nanging kosok baline menawa Prabu Jarasandha gelem bali ngambah marang marganing kabecikan sarana ngluwari para ratu kang sira kunjara. Ing kono sira bakal menggih Yuwana lan impen mau ora bakal mawujud. Jarasandha. Uruhanana. Uruhanana Penemban. Kepiye? Anane aku ngunjara para ratu kuwi bakal tak pateni. Banjur tak bekakak ndak aturake marang pukulan Bathara Kala sembangu. Ya ki minangka kanggo daya linuwihku lan prajaku kene Penemban. Prabu Jarasandha. Piye? Sira aja nyembah marang Bathara Kala, awit Bathara Kala kuwi dudu sesembahan. Lan dudu sing gawe urip. Yen kowe manembah nyembah marang Gusti kang nyipta jagat, Wis dadi anteping atiku. Wis dadi anteping atiku.
menawa aku nyembah Bathara Kala. Aku kudu netepi jejiban ngupaya bekakak kanggo sesaji Lodra. Pancen watak para murkamu ora bakal ilang yen ora bareng karo sing nyandang. Mara waspadakna Jarasandha. Mungsuhmu wis ana ngarepmu. Aku iki Prabu Kresna saka Dwarawati. Aku ora Kudara panenggak Pandhawa. Aku Janaka panengah Pandhawa. Wah, bles akak barat. Wah! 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 Bangsa telek. Mebo-mebo Pratana Barat. Take mati. Pradha muntap lirik kinetap jajabang mangwinga wengis gumedhot padoning labdi. Wah! Dos malane rat gelag-gelang jagat. Leketake bupi kartene jajalanan. Kelingano. Kowe mungsuh kang membo Pendhita Parat. Yah, dasar para nyata Jarasandha. Aku sak kadang minangka utusaning Dewaning Adil. Yen kowe ora enggal ngluwari para ratu kang sira kunjara kae, yen ing kene tumuli bakal ninja neraka jahanam nyawamu. Prabu Kresna, Piye? kowe mung badhe soroh nyawa ngadepi Prabu Jarasandha, ha? Ora susah kakan wicara, saiki kowe mung kari milih kepengin mungsuh sapa? Kresna apa Werkudara apa adiku Janaka? Aku njaluk musuh sing gebakar aku yaiku Werkudara. Ya, majorene glundung mestakamu. Ayo, metu Jawa. Lelelong pamedhare Jaka Lodang pranyata sasmita gaib jumejere dadi jangka sapa wae kang hangrantu antuk pitudayakti margine gesang rahayu yuwana lan niskala tan mingerke plating widhi begat-begat anyegat wijiling kodrat bangsa telek Werkudara dasar kapura nyata. Ayo ditokke kasektene sing mati aku apa kowe? Maju rene ra kon jebol. Waduh, wah kikit pedhat gulu kowe. Ha!
Werkudara? Wah, musuhe babak kewalahan aku. Lho piye to? Kowe kuwi dikeki musuh keciliken nyepelekne gegeden sambat bareng pas kok guru tanduk wae. Wah, ora tak jamoni iki mau kesel. Dengkulku wis krasa iki mau. Werkudara, Pi, kowe apa ora nyumurupi apa kedadean kang aneh-aneh? kedadean pi. Jara Sandha kuwi Ratu Slewah. Kok ora ketok? Kowe ngerti Jara Sandha kae nganggo jubah kebesaran, kowe ngerti to? Wah, yo. Nganggo klambi, nganggo jubah. Kok ditutupi saja ingkang ana Nyolowati. Yen sanggite almarhum bapakmu kuwi Jara Sandha kuwi sing slewah kuwi dudu raine. Aneng awake. Mula ana ing mburi kae ditutupi kanthi busana ingkang mobyor mawur. Kuwi ingkang dadi cara gampange Piye? Kelemahane kok angel kuwi. Kowe iki rasa akeh retorika gendang dibles 500 ngono lho. kae pitingen walien awake. Yen kowe wis kelakon brodol saka mburi awake, dadi margane patine Jara Sandha. Yo budal. Lalaling. Sinepeng badanira Sang Prabu Jara Sandha kadingke gegere kawiyak ingkang dadi wadine mulat Risang Werkudara kuku Pancanaka ingkang cilik modhot saya gedhe dilus-lus saya gedhe saya tambah gedhe wis dadi margane patine Sang Prabu Jara Sandha. Wakul ja'al haq wa zahaqal batil inna batilakana zahuqa. Kebenaran akan menemukan jalannya sendiri, sing batil bakal cilaka. Wah! Wah! Alaling, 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 alaling. Wah! Wah! Anatotan ikolaro Wah! Panging pawoto Pangrunga pangrusa Sulo tiro jaya Kabut Kabut
Syukur kunjuk marang Gusti ingkang akarya jagat bali mulih ana ing Praja Ngamarta dibiya rawatke. Menawa ratu ingkang wengis Jarasandha wis mati. Tegese syukure Yayi Aji Puntadewa bisa kareksanan. Ayo tak dereki. Sakuran nika lho inggih kaparenga kula badhe ngaturaken kunjukan pakurmatan dhateng Pepundhen Narendra ingkang langkung sepuh piyambak. Inggih menika yang buyut Mas Wopati Wirata. Oh sik mengko dhisik nggih buyutku Puntadewa. Pone yang paring tari pepasih marang buyutku Puntadewa denipun kaki bakal dicaosi unjukan pakurmatan. Nanging urhanana ya nggih Puntadewa. Pangasranipun eyang sejatine dudupun eyang kang kudu nampa dhisik unjukan pakurmatan mau kok kulup. Najanta pun kaki jejering sesepuh nanging saka penemuku kang wajib nampa dhisik unjukan pakurmatan mau mung kejaba Kengraka Ndrawati buyutku Prabu Krisna. Sebab apa kok buyutku Krisna kang katuran unjukan pakurmatan awit kajaba buyutku Prabu Krisna kang ngrigenake kelakone Tasyakuran Agung iki uga panjenengane kuwi pangejawantahing pukulun Bathara Wisnu. Ya dewa kang mangandum kabagyan ana ing donya iki. Mula beja kemayangan dene buyutku Pandhawa bisa gegandhengan asta karo wayah Prabu Krisna. Pun kaki lan kang padha rawuh iki ora kendhat tansah nyuwun ing ngarsaning Hyang Manon. Uga sugenge buyutku Pandhawa lan kabeh para kabate tansah pinirengan rahayu lijines kula. Ngaturaken agunging panuwun Kanjeng Hyang Prabu. Duh Yayi Aji. Tetela paduka Narendra ingkang saged kangge pandam pangayomaning para Narendra ingkang rawuh ri kalenggahan menika. Jalaran Yayi Aji sampun kelampahan napak tilas dumateng Narendra ing Purwacarita Sang Prabu Sri Mahapunggung duk rumuhun. Mugi Gusti ngudaneni dayaning tasyakuran menika saged damel tentreming jagat saesinipun. Nadyan to kathah Narendra ingkang sugih bondo raja donya namung dereng kinanten kaiden kalian Gusti kados Yayi Aji Ngamarta menika. Mugi siniksenan Sang Hyang ning para rawuh menika tetepipun paduka Narendra ingkang tuhu luhur tur binatara Yayi. Lan saged numusi dhateng Kang Mas Wali ugi Kang Mbak Wali ingkang ngasta songsong agung wonten Kitha Sala menika. Nuwun para priagung sedaya. Sampun titipur nenggati anggenipun para Pandhawa sami tasyakuran kanthi saji Raja Suya. Sang Prabu Puntadewa jejuluk Ratu Samrat. Mila winastan sesaji mengkuwerdi nyawisaken Raja Saya menika tegesipun Ratu Agung
Ratu ingkang agung menika sinten? Mboten wonten sanes inggih namung Gusti ingkang nyipta jagat. Dados sesaji Raja Soya menika tegesipun pangaji-aji saking para Pandhawa kunjuk dumateng Gusti ingkang hanyipta jagat. Dados lelampahan menika sampun jumbuh kalian piwulang agami ingkang kula rasuk. Ingkang suraosipun sapa ingkang bisa nyukuri marang pangerane sayekti bakal ditekalake maneh kanikmatane mau. Ning sapa sing ora gelem nyukuri marang nikmating Gusti sayekti bakal nampa pidana kang abot lan pedhes. Dene kedah tinenggenan ratu satus ingkang tanpa dipun kawonaken menika mengku suraos salebeting ngayahi jejibahan menapa kemawon monggo sami ngetingalaken sayuk rukunipun ngetingalaken manunggaling lae lan batosipun lajeng sami bantu bilantu khairun nas anfa'uhum linas sak becik-becike menungsa niku sing saged numrapi lan manfaati dumateng sesama lah. Lajeng ingkang ngujupaken Pandhita Pitu menika mengku saraos nyuwun pitulunganipun saking pangeran mugi ingkang sinedya saged kaleksanan. Rak ngoten to sinuwun. Iya Kakang Semar. Lah, kok dadak nganggo Brahmana ingkang ngujupaken menika? Awit limrahipun ingkang nami Brahmana. Wonten Brahmana, wonten Pak Kiai, wonten Pak Ustad niku sebutan mawon. Mungkur dumateng pangkarmaning donya, tiyang ingkang sampun ngungkuraken dumateng pangkarmaning donya menika, padatan donganipun dipun ijabahi dening pangeran. Dene tumbal Ratu Watak Angkara murka tuwin Ratu Srei kados Jarasandha kala wau mengku suraos. Kanthi wontenipun tasyakuran ageng menika, kanthi pangajab saged mahanani sirnaning watak Angkara murka saha sirnaning watak Srei drengking bumi menika. Lah, mbok bilih wontenipun lampahan Pandhawa syukur saged numrapi wonten ing kitha Surakarta ingkang anggelar tasyakuran syukuran anggenipun Mas Arspati tuwin Mbak Wakil Astrid ingkang sampun kabiwada menika mujudaken syukuripun para warga kita ing Surakarta hangantu-antu lan nengga kiprah tandang gawenipun para Mas Wali tuwin Mbak Wawali menika ing pangajab salop saya kuncara hanjahing bawana Allahumma amin. Slamet sing nanggap, slamet sing nonton tanggapan, slamet kabeh sing padha melu nyukuri apa ingkang dadi ujube bengi iki. Muga-muga taun ngarep bisa kawujudan maneh kanthi luwih becik, luwih becik, luwih becik Allahumma. Lepatipun kula Semar Badranaya kalian Ula pun Puntadewa. Puntadewa ning kaya ngono. Kalian Puntadewa menika dipun pangaksami. Kula Amar Pradapa kalian Mas Ki dalang zat mika mesti kathah klentunipun. Nggih ta Mas? Iya, Truk. Ya, Kek. Iya. Wis pokoke bantu binantu ya Mas ya. Iya, Kek. Wis pokoke kabeh slamet donya akhirat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wabillahi taufik wal hidayah. Usikum binafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup lawang siku traka.
ayu